Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku Mbak Eka di channel Malu pemirsa. Masih suasana setelah masak ya, bersih-bersih. Ini sebenarnya mau tak jemur, cuma kok panas hujan ini tak simpen nang kene wae, guys. Aku berarti mumet kok main mindai ya ra barbar urusane. Ya pura pemirsa. Ora barbar, guys. Mumet. Simpen mungkin ya. Jemur mungkin ae berarti pusing aku, guys. Ora ono panas babar pisan dan ibu rumah tangga ceklane gombal, guys. Mau mbok nyekel bedil malah bingung kok ya. Pokoknya pure realitane piye ngono ya. Wis ora usah do takok marik-marik. Ini kontennya omah ora metu udan. Ya kok sing kok bukan metu dian anakku loro apa mbok persakno, guys. Guyon lho. Niki guyon, guys. Konten iki rada sepaneng. Otole tegang malah bahaya. Metu yo wayangan, guys yo. Dan mendung iki konten metu yo. Sake anake. Ben kenelah tulisan ono karwane pe arep garing ora kok pusing. Kok tak pindah kok gemis. Dadi aku pengen pindul, guys, mau mbok nang tak daripada aku ngumpet harus tak salah kene ae karwane. Iki masalah ibu-ibu di Indonesia orang progres ya. Nah, aku gak ada mesin cuci. Nanti kayak pengereng bisa ono kemungkinan berapa persennya akeh garingnya lah nek manual ini ki. Ngandano sinar matahari. Ngono. Ditokno dalan ora ditokno dalan. Nek kalau sih ada misalnya jeruan ngono. Oh no, cuma kan yo eman pengen yo garing. Wes tak ndeno sik sak jam kok nek anu kesempatan yo dijemur. Nek ono gak ono yo wis. Ini cucu ngono yo ada kisah ngono. Maksudnya ki nek untuk 3 hari ki ono nek gak garing. Mulane tak kei pewangi yo guru-gurune kuwi pemirsa. Pas udan, guys. Pas udan. Ki perlu dijepit yo, guys. Jepitku tak golekane. Yang klorot, ane iki dari kawat. Kan ngene ceritane, kawat iki kau bapakku terjun proyek, guys. Delala iki ana luwen kawat kuwi. Bapakku pas balik ki ana luwen kawat. Pak, ngono sing mbok mandure mbok sapane mbok sing duwe omah yo. Mpun dienggo proyek wis
Alah, gulungane karek sak umprit to, guys. Serong malah dienggo bangun omah iki wis gak cukup, mau sak umprit tok. Sithik ngono terus. Wis apa? Gowo Pak, nggo jemuran ngono. Terus aku sak duwe jemuranku sik apik kok, nduk gowo Pakku ngono, guys. Kuwi nek gak sing duwe omah ngijini nggawa ya bapakku gak wani, guys. Bahaya wis ngene wong. Nah, nek ngene wis karek engko. Karek engko wis. Soalnya gak ono panas seharian tenan, guys. 2 hari terakhir. Seperti nggak wis masak, wis nyapu, nyuci, wis jemur, nyuci piring, nyapu, lap-lap meja kursi, ngopeni anak, resik kulkas, nyateti blonjo sing entek, angin ngelus bariku ayem aku, guys. Terus sampai ngontrol anakku sing gede, wayahe leren, wayahe ngaji, wayahe les, wis sudah sik kono jeroan mbak ka diketokno jeroane. Ndak tak singgahno ning ndi guys. Aja main iku. Nek ana kati mumul ana kalau mende, mungkin kita lanjut lagi guys sik. Aku rung salat pemirsa. Ya pemirsa, mohon maaf tak jeda suwi. Sakjane iki ndek mang apa kulire petak jagongan ya, petak konten liwate lah. Iki mae jagongan ora anu pemirsa, saking panenge apa tak konten ini lali guys ya ceritanya. Ya kadang lagi ya ono sing kuris sing gelem disyuting, ya ono sing ora. Kabeh wong iki tidak semua orang iku suka di depan iku guys ya, di depan kamera. Iki kurire iki apa jenenge gak ngerti jenengku, ubeng-ubenganku ket mang jam 10 guys. Aduh, kenapa? Ket mang jam 10 iki ubeng-ubengan. Bingung sampai takok anake Pak kami tuwa iku. Sampai takok anake Pak kami tuwa kuwi guys ceritane. Ya karena Mbak sampean ki wong anyar ya bisa dibilang ki yo gak anyar sih, wis arep 2 tahun, arep 3 tahun lah, 2 tahun lebih, 2 tahun setengah lebih kok Mas aku ngono. Oh iya Bu. Iya Mbak ngono. Sampai lali apa tak konten kurire sampai lali guys. Pesen apa aku? Ya pesen itu sing iki guys yo. Ora tahu mari maksudnya ki aku pesen tanggo pribadi, gak tak jual neh. Jadi yo ya wis kuwi lah. Apa? Pesen apa ini? Unboxing. Bibit guys, aku ki apa leh pesenku? Bibit. Ki soalnya bibitnya anu sebagian sing wis entek, tak icir. Stok iki wis entek, guys. Yo ana sing urip, ana sing buah, yo ana sing mati, wong jenenge wong berusaha untuk bercocok tanam iki gak mesti berhasil terus. Iki amplopnya kok kayak surat lamaran kerja. Kita sesuai pesanan gak? Soalnya aku yuk pernah guys pesen set kaos atas bawah untuk tayet ku lho, celana rangkepane nganggo gamis ku lho guys, katok sakmene guys. Oh. Nek online tre resikone ngono kuwi. Nek gak ngono Mas Santo tuku Munafi yo, celana dalam yo, entuke sak ukurane Mas Salek. Kok murah? Lho. Celana guys. Apa iki sesuai ora? Cabe merah keriting. Yo. Bener. Cabe keriting iki sik cocok nek pesenanku guys. Sawi putih, cabe keriting merah, pare yo bener yo, dungaren bener. Iki cabe nih guys. Tak buka dulu guys. Kira aku ki ngenteni kurir. Oh. Cabe guys. Soalnya cabe pentol iki urip guys, urip. Mone iki urip. Yo. Keterak ekstrim lho, terus alum-alum tak ganti pupuk, tak siramin iso mati. Ya wis tre. Jeneng usaha iki piye guys ya. Sama pare, ngicir parena guys.
Terus sawi putih, sawi putih. Untuk nyetok. Aku ki apa lagi? Nunjuk online ngono kuwi. Oh, iki sawi jahe semiseh. Tak icer yo alhamdulillah yo urip. Timun Jepang. Ini ki apa jajali guys aku guys. Piye carane? Nomor rezeki jeneng Allah. Wis tok taname sesuk ae guys, soalnya aku mau resik-resik yo. Yo kok koyo surat lamaran kerja. Simpen. Aja ngomong mondar-mandir ya, karena tempat untuk gunting dan ini ku tidak satu on kamera. Mbak jangan nurutin netizen iki puyeng. Dituruti kok muncul neh komen apa komen anyar neh ya wis ngono kuwi. Sebenarnya ya dilakoni ngono wis. Nek iso dilakoni. Nek ngonten ini gak iso guys, langsung bener-bener dek nang kamera terus monoton ra iso guys iku. Terus neh apa jenenge awake dhewe iki karena aku ki yo dhewean yo. Mohon maaf. Kan aku ki dhewean guys. Jadi kon stay aku ngetok, kamera belakang ngetok, jenenge kadang kalau ngonten iki mencari momen yang pas loro adalah spontan, ujuk-ujuk, dadaan ngono ku jenenge wong. Terus juga kadang kalau ana kendala file, aku lagi pesen memori luar, guys, yo. Kadang kalau ngono file kebeken, kepotong. Wis ngono ku jenenge. Memang jenenge netizen dan penonton ku ndelok ya kan hasilnya ya, guys, tapi kan dibalik perjuangan iku piye carane nek aku ki ibu-ibu rumah tangga pada umumnya HP siji dienggo akeh nggo mergawe nggo pribadi kan jenenge aku menyadari jenenge netizenku mintake kan hanya cuma menonton dan memberikan saran kan ngono gak ngerti kan gedebukane kaya apa ya saya memaklumi. Itu berarti tanda sayangi netizen kepada kita. Ya semisal iki mang mbok ngenteni paketane. Apa tak konten mang kurire yang jagongan takok alamatku sampai bingung mumet kurire aku kekelan mang. Kurir iki mumet perkara ora ndak kepethuk-kepethuk guys, ngono ceritane. Mumet. Karena aku warga anyar gak semua orang tahu dan di sini nama Eka itu ada 3, Eka Ika. Kadang kalau sing pihak toko online iki nulisnya kadang singkat-singkat tok ngono. Kadang gak ditempel nomorku, ngono ku bingung lho guys. Terima kasih terus mana aja lele komen sampai keluarga mas kapan akan bersih akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.